Wilujeng pinanggih ing renungan padinan klasis Wonogiri dinten Senin wage 9 November taun 2020. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito saking GKJ Purwantara. Semangga sesarengan kita maos saking kitab suci Injil Lukas 16 ayat 9 dumugi 15. Injil Lukas 16 ayat 9 dumugi 15 urip kanthi panuwun syukur ora karem marang bondo. Gusti Yesus nuli ngendika, tembungku iki rungokno. Bondo kadonyan kuwi enggonen golek mitra supaya yen bondo mau entek kowe banjur ditampani ana ing omah sing langgeng. Sing sapa tumemen marang perkara sing cilik, wong kuwi uga kena dipercaya ing perkara sing gedhe. Nanging sing sapa ora tumemen ing perkara sing cilik, wong kuwi ya ora tumemen ing perkara sing gedhe. Dadi yen kowe ora tumemen tumrap bondo kadonyan iki, sapa sing bakal mitayakake marang kowe bondo kaswargan? Lan menawa kowe ora tumemen tumrap barange wong liya, sapa sing arep menehake barangmu marang kowe? Ora ana wong sing bisa ngrangkep ngladeni bendara loro. Sebab wong mau bakal sengit marang bendara sing siji lan resnani marang bendara sijine. Utawa setya marang bendara sing siji lan ngremehake marang bendara sijine. Kowe ora bisa ngawula marang Gusti Allah lan uga ngawula marang mamon. Wong Farisi padha krungu apa sing dingendikake dening Gusti Yesus mau kabeh. Mulane padha mencep sebab wong-wong mau padha karem bondo. Nanging Gusti Yesus ngendika marang wong-wong mau, ana ing ngareping manungsa kowe padha bisa kandha yen kowe kuwi bener. Nanging Gusti Allah pirsa apa sing ana ing jerone atimu. Sebab apa sing dianggep pinunjul dening manungsa kuwi dianggap asor ana ing ngarsane Gusti Allah. Para sedherek ingkang rahayu ingkang nampi sabda pangandika lan ngestokaken ing gesangipun. Haleluya. Para sedherek, dina iki kita nampa pasemon bab abdi kang dipasrahi bendarane tanggung jawab lan wewenang supaya ngurusi bondo barang darbek saka bendarane. Lan ing urip kita saiki Gusti uga maringi tanggung jawab lan wewenang. Lan Gusti niti priksa apa sing ana jerone ati kita. Apa kang dadi sikep kita marang bondo kasugihan kang kita duweni ing donya iki. Kita ngerti yen urip ing donya iku butuh bondo kanggo sarana urip. Nanging tujuan urip iku ora kanggo golek bondo. Apa maneh nganti karem marang bondo. Urip kang rahayu lan urip kang ayem tentrem iku nalika ati bisa ngrasakake cukup. Mulane bebungah lan ngaturake panuwun marang apa kang wis ana lan wis diparingake saiki. Sing disebut karem marang bondo iku nalika pepengenan duweni bondo sing luwih akeh iku sing luwih dituruti lan ora gelem nyingkur pepengenane supaya bisa ngestokake dawuh timbalane Gusti. Dadi sanajan ngaku menawa ngabekti lan nderek Gusti, jane uripe iku ngawula marang mamon. Mamon iku tembung basa Aram sing tegese bondo kasugihan. Iku katerangane wong kang karem marang bondo.
Para sedherek setya lan tumemen marang prakara kang cilik iku pratandha menawa kita uga bisa setya lan tumemen marang prakara kang gedhe. Lan sikep tumemen marang bondo ing donya iku bakal ndadekake kita uga dipitayani bondo kaswargan. Lan wong liya uga bakal pracaya masrahake bandane marang kita. Ngawula marang mamon ora bisa dilakoni bebarengan karo ngawula marang Gusti. Gusti Allah pirsa apa sing ana ing sakjroning ati, lan Gusti paring ganjaran marang sapa kang ngabekti kanthi tumemen lan setya. Malah bondo kasugihan sing dianggep pinunjul dening manungsa iku dianggep asor ana ing ngarsane Gusti Allah. Para sedherek, peparinge Gusti iku wis cukup. Tanpa kita perlu asikep karem marang bondo. Lan tinimbang ngupaya bondo kasugihan kang luwih tinimbang sing wis diparingake marang kita saiki. Sumangga kula ajak kita memuji lan ngaturake panuwun syukur. Migunakake bondo kang wis diparingake marang kita iku kangge sakabeh pakaryan kang becik. Amin. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti, kepareng mirunggan kawula nyuwunaken berkah marang para sedherek ingkang ing kasusahan anggone pados kacekapan kabutuhan brayat ing wanci menika. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin.